Suta. Ing jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu Kumara. Kena dayane apa lah kok dadi iso wujud buta kaya mengkono kowe? Ola dalah. Buta kok anggere perang leren ning warung tuku wedang. Perang leren meneh ning warung ngobo kopi. Buta apa kae tibane Kiai Senjata Cakra? Lakon babar jati ning wujud palate. Merata, saya merata imbang yang bodoh-bodoh. Wis malik Pak aku. Wis ngono Pak. Apa? Wah, badar iki. Ora kowe kok dadi buta barang ngopo? Protes. Lho. Protes karo sapa? Demo. Dalam rangka ora terima. Karo sapa? Pandhawa. Kentengan kene. Dokon rawa mrene, aku arep matur karo Pandhawa kabeh. Joget kok dijegal. Ana kawan Bagong. Nggih. Bagong. Nggih. Bagong. Nggih. Nggih, Bagong. Kowe kok sik, kok sik. Bagong, nggih. Aja dhisik kowe, nggih. Slak susu iku lho. Iya. Alon-alon. Bagong urip. Maksudnya aku kon mati, no ya. Sik, Pak. Diem, Pak. Nuwun sewu. Kula nyuwun tulung Ndara Kresna supados nglempakaken para Pandhawa menika istunipun kula ajeng nyuwun pirsa. Sampeyan dadi pengarep niku nuwun sewu sing manggatekke napa-napa sing teng jero kedaton nggih. Napa-napa sing teng kiwa tengening negara. Sing nang karang pradesan sing nang gunung-gunung ora tok gatekke. Ya ngono kuwi napa pripun minangka dadi pengarep. Kudune sampeyan niku adil. Kudune sampeyan Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Miang Pandra Sarwarukmo Manik Nara Nara Wata Banyo kang su merat kenyaring tejo lelir kini
jeblat sisiring tadit om wimbo kekanda amre mi maruto maruto mando saparan mangambar kongas om mangkyo tarajating praja kawuryan wusunya luri mangrahing ukara karana tanpa palupi atilar silastu uti sujono sarjono kalulun kolotido tidem tandaning tu mati ning karoban rubeto Wala sila bertopo, semua lu gimbal, semua rantai, hawelah, hawelah. Iki orang pangling kaya orang Wiyadipati Haryo Sengkuni. Ana yang bertampan Sukolimo di Janur Gunung Kadingaren. Adipati kersa rawuh ana ing Sukolimo. Padha Kandir Harjo sak tindak ing Adipati Haryo Sengkuni rawuh ana ing bertampan Sukolimo kene di Adipati Haryo Sengkuni. Iya iya Kakang Durna.
tansah winantuing suka Basuki praptaku ning suka limo niring sambikolo aku ngaturake pudya pangastawaku wae katur ngersaning kakang prembaning suka limo. Oh iya iya tak tampa dek patih tak tampa ora liwat pangestuku tampanana ya di ya nak gegem dadiake jimat sapa ingkang minangka dadi ruwangmu rawuh ana ing pertapan suka limo. Aku mau ngijen awan dinding kepareng derek ake ya ming anak-anakmu polo soto Kurawa. Loh lah kok orang mbok aturi supaya munggah ana ing pertapan suka limo jere kene kuwi papan pasinaone ing para Kurawa kene kuwi papan pamulangane ing para soto Kurawa kena ngapa kok dadak mbok papan ake ana ing pelataran pertapan ing suka limo mengko ndak malah ngewu-ewu nggonku bakal rembukan karo kakang penemban Durna. Mergo sampeyan ngerti dhewe solah slaganing para soto Kurawa watak wantuning Kurawa kuwi rak keladuk wani kurang geduga mongko akeh-akeh padha ninggal tata krama padha ninggal unggah ungguh mengko ndak malah pating cruwet kaya bedhet sewu menebo pategalan jroning pertapan suka limo mula ora ana ing kendhak keparengake nderek kesowan ning pecrabakan pertapan kene kakang. Oh ya wis nek kaya ngono ya wis prayoga malah iso manteng gone awake dhewe mengko bisa rembugan jumbo kalau ana apa ingkang bakal mbok aturake marang ngres ana ing ngresaku dipate. Iya kakang Pramban Durna nuwun sewu rekina mati ing abdipun asatama keparang kula ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandham padha paduka gusti kula ing kepadian plasa jener. Iya ya satama sira atur bekti kelawan aku wis ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana lho pundi nggo jimat paribe dayana ning kasantosan paring pangestu paduka gusti plasa jener amawakono kabagyan ing gesang kula gusti patih haryo sengguni sawise santata nggone dek patih rawuh ana ing percabaan pertapan kene aso ingkang dadi napas katon wis sasat ingkang dadi riwe yen mbok keparengake aku tak nyuwun dawuh ya di rawuh poneng pertapan suka limo kene apa pancen saka kersaning adipati Sengkuni pribadi apa pancen sira kuwi diutus dening anak Prabu Duryudana. Ingkang sepisan aku ngaturake sira sepira keluputanku nyuwun pangaksama ya kakang sowan kowe iki ora saka kok pribadiku dhewe nanging aku sowan iki pancen diutus dening anak Prabu Duryudana ing Ngastina. Lho ana apa dipati lah kok dadi anak Prabu Ngastina utusan lawan adipati Haryo Sengkuni supaya rawuh ana ing pertapan Soko Lima apa aku nandang keluputan tumrap ing negara Ngastina yen to pancen Begawan Durna kuwi nandang luput tumrap negara Ngastina dosa apa ing bakal ndak sandang aku ora bakal selak nanging yen to rawuh adipati Haryo Sengkuni kuwi bakal paring kanugrahan saka anak Prabu Ngastina marang Begawan Durna terus aku tak takon karo sampeyan labuhan apa sing wis tak tindakake tumrap negara Ngastina. Aja kaduk ati kajron penampa. Yektene praptaku ning suka limo kene ora kok bakal paring dedukan kelawan kakang Pramban Durna kuwi bakal wis babar pisan ora. Uga ora bakal paring kanugrahan saka anak Prabu Ngastina marang kakang Pramban Durna kuwi ya ora. Lho, lah wigatine apa? Ana suwiji-wiji ingkang dingendikake dening anak Prabu Ngastina ingkang bakal katur marang kakang Pramban Durna. Lho mestine cukup nimbali Begawan Durna sowan ana ing negara Ngastina. Jeraku iki nayaka negara Ngastina. Aku kuwi punggawa negara Ngastina. Samasa-masa dikersake sowan ora bakal badal dawuh anak Prabu Ngastina. Lah kok dadi adipati Haryo Sengkuni ingkang kraya-raya rawuh ana ing Sukalima kok beda ana adat ingkang wis. Aku dhewe durung ngerti ning sing wigati aku tak ngaturake apa kang dadi wigatiku. Diutus dening anak Prabu Ngastina. Kene-kene Dewate rada maju kene. Aja nganti duna dungkap nggonku bakal nampa. Pengendikaning anak Prabu Ngastina lumantar Adipati Haryo Sengkuni di Adi Sungkene ing plasa jenar. Hendra ingkang puswitorum. Kasiliring. Samirana mrih. Om Sekar
kadung ngas kanganyo Maweraras renaning driya sejatine ngene ya Kakang. Mataku ning Sukalima iki nyambung ngendikaning anak Prabu Ngestina. Kakang Penembahan Durna ngerti dhewe. Pendak-pendak Ngestina ngadani pasewakan, pendak-pendak Ngestina ngadani pepanggihan ana ing parapatan negara Ngestina. Sing dirembuk ora ana ilek jaba amung matine para Pandhawa. Lan ngerti ya, nganti tekan dina iki penggali anak Prabu Duryudana kuwi ora tentrem, ora jenjem lan ora kepenak nggone dados dadi nalindra ning negara Ngestina merga Pandhawa isih urip ana ing alam Padang. Mula tumuli aku didhawuhi dening anak Prabu Ngestina ngelingi yen to Pandhawa kuwi murid sampeyan, Kurawa kuwi ya murid Sukalima. Mesti wae Kakang Penembahan Durna minangka dadi guruning Pandhawa kuwi sak tenane. Upama sampeyan kuwi gelem jujur, mestine Kakang Penembahan Durna kuwi ngerti karo pengapesaning Pandhawa. Lah, gandheng ingkang dijongko dening anak Prabu Ngestina kuwi patine Pandhawa. Kakang Penembahan Durna saiki disuwun supaya ngatonake dharma bektine marang Nalindra Ngestina lan tresnane marang negara Ngestina lan minangka dadi nayaka lan punggawa. Sampeyan didhawuhi supaya ngendikake pengapesaning Pandhawa kuwi janjane menyang endi. Yen Kakang Penembahan Durna wis paring dawuh, mengko sing makarya utawa sing bakal tumandang para sata Kurawa, Kakang Penembahan Durna cukup paring pangandikan wae. Mergo aku ngerti, sampeyan kuwi brahmana, sampeyan kuwi guru. Ora ana jamak lumareng ngatasé guru kok mentala karo siswane. Jaga marang asmane Kakang Penembahan Durna supaya tetep arum mangambar. Aja nganti kelepetan dedusan merga saka anggone Kakang Penembahan Durna bakal paring pepati lawan Pandhawa. Cukup Kurawa sing tumandang ning Kakang tak aturi jujur. Janjane pengapesaning Pandhawa kuwi menyang endi lan sapa? Wis, kuwi sing dadi sedyaning patih Sengkuni sowan marang Sukalima. Saiki tak suwun Kakang Penembahan Durna paring dawuh kelawan aku, mengko yen wis cetha dawuh Kakang Penembahan Durna bakal tak aturake anak Prabu Ngestina. Sampeyan iso ngaturake kringkianing Pandhawa wae, tak kira wis dadi bombong bungah penggaling anak Prabu Ngestina kok Kakang Penembahan Durna. Kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Oh, lah ora ngimpi apa-apa kok dadi lelakonku kaya ngene ya Dik Patih. Kok sampeyan ndak tak paring pangandikan kaya ngoten? Loh, mestine ngoten. Upama kula menika dipun dawuhi munggah gunung, yen perlu njegur segara. Upama Begawan Durna menika dipun dawuhi supaya manjing telenging geni sing murup, kula ora bakal wegah. Kula saguh wonten menika ingkang dawuh inggih menika anak Prabu Ngestina. Neng sarang sampeyan nika paring dawuh ya di panjenengan ngendikake piye to kringkianing para Pandhawa. Oh, jujur wae, mak tratap atining Begawan Durna, mak tratap atiku. Mergo saka rumangsaku kuwi dudu pegaweanku, kuwi dudu ingkang dadi kewajibaning Begawan Durna. Hosek to. Kok sampeyan iso ngendika dudu pegawean sampeyan? Pegawean kula niku mung mulang para Kurawa lan mulang para Pandhawa. Kula menika guru,
jarwa dosa ing guru mereka iso digugulan ditiru. Sawene ngelmu ing kekulo duweni sing tak duweni tak paringake marang Pandhawa lan Kurawa. Wewangsa ning kawruh sing wigati lan sing migunani itu merapi urip tak paringake marang Pandhawa lan Kurawa. Lah kok dadi Durna kok kon mateni karo murid-e dhewe menika piye to Dik Pati? Kula le arep nglakoni pripun? Sampeyan mboten kudu mateni Pandhawa. Ming ngaturake keringkiane, lak ming cukup to. Kepenak kok Kakang. Ora san dadak digawe repot, ora san dadak digawe angel. Sampeyan ngendika ya Pandhawa kuwi matine dingenekke utawa dingonokke. Niku mengke sing mangkat makarya aku kalih Kurawa, mboten sah sampeyan sing kudu magang karya. Sampeyan ming ngendikake seranane Pandhawa mati niku piye? Loh, perkara kula ming ngomong, ning niku dadi jalaran mati ning para Pandhawa. Niku embane kaya dene, kula menika ora mangan nangkane ning gabul pulute. Tegese kula ora tumindak, ning kula nyandang dosane. Niku mboten apik, Dik Pati. Wis to, sakniki ora sang rembug perkara apik karo Allah. Apik karo Allah niku wis ana ket biyen dereng sampeyan wonten ing alam padang niku donya niku entene ming werna loro. Apik Allah bener luput padang peteng bejo cilaka pun ngoten mawon. Saiki kok dadak ngrembug perkara apik karo Allah. Sampeyan mangendikake pripun carane? Lole. Niki mboten rampung dinggo lole-lole. Niki sampeyan mang paring pangandikan nek ming lola-lole ngoten niku mengke ngentek-entekke wektu. Kula kudu piye Dik Pati? Sampeyan mang paring pangandikan. Nek kula ora gelem ngandhake kriyaning para Pandhawa, tegese Kakang Perembahan Durna le Meru Ngestina menika ming lair batine sampeyan ngrangkul Pandhawa. Niku bakal dadi dukaning anak Prabu Ngestina. Ning nek kula ngandhake kriyaning Pandhawa nika, nun sewu lho Di, amit lho. Kula kok cengkah karo ati kula dhewe. Cengkah perkara piye? Pandhawa niku siswa kula. Mongko siswa menika kula rangkul kaya dene anak kula dhewe. Kaya dene anak kula dhewe. Kula tresnani. Lah kok dadi kula ajeng mentala ngandhakake kringkaning para Pandhawa. Niku ora padha karo kula niku wong sing ora duwe rasa kamanungsan. Jaman saniki kok ngrembug rasa kamanungsan. Pun to. Saniki niku akeh menungsa sing kelangan rasa kamanungsan, ning sato kewan malah kewalik duwe rasa kamanungsan menika pirang-pirang. Pun sampeyan saniki mengendika kringkyaning Pandhawa niku teng pundi? Nek sampeyan boten purung paring pangandikan, kula tak wangsul teng Ngestina, kula tak bali teng Ngestina apa sing enten teng Sukalima niki arep kula aturke dening Sinuwun Prabu Ngestina. Tertentu panjenengan entuk duka gedhe-gedhene sampeyan bakal nampa pidana saka anak Prabu Ngestina. Lole-lole meneh. Astagfirullah. Nah, mbok ganti. Sila berdoba selalu gimbal sumaranti sumaranti hawela hawela. Nah, bangane lule mbok hawela. Toto trap silaniro. Ngajemaken astaniro kali. Astaniro kali pisan yen ngandika magawe obronto ngandika magawe obronto kentos walu gembol manyar-manyar duneng dungkul wana dati alas-alas dati wana Dik Pati beripun gawe kaget ati kula tak kira ana cantrik ingkang sowan. Lah iki ora mangling rak bagong to Dik Pati
Wih, Ladara. Iki kok aneh, temen. Ing atase Bagong kok sowan neng Soko Lima. Ning ati-ati lho, Kang. Bagong kuwi wong ndugal kewarisan kuwi anake Semar. Mula nek nganti mengko Kakang kuwi klera-kleru le paring pangandikan gedene nyocok atine Bagong, oh aja takon dosa. Bocah kuwi arepa kaya ngono nek nesu girani lho, Kang. Mula tak gawe ati-ati ya, Di. Iya, sing ati-ati wigatine apa? Gek timbalana kae kok malah merem-merem kok malah turu bocah kuwi. Oh, mana kaman Bagong gawe kaget. Atiku dene kowe sowan ana ing Soko Lima, janur gunung ngadi ngaret. Monggo adat sabene kowe kuwi ora nate sowan ana ing Soko Lima. Bagong, kowe padha raja sak praptamu. Pono kawan. Pengestunipun Penemban Durna tansah winantu ing kabagyan sowan kula tebih saking Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk. Oh iya iya tak tampa tak tampa. Pangestu kok tampan ana ya Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Oh Dipatih sajake lodo lerem atine kok. Basane ya genep tata kramane ya unggah ungguhe. Iki lak lagi pertama. Engko saya suwe ya saya sak karepe dhewe aku kuwi kulina karo Bagong. Bagong padha rejo sak praptamu. Patih sesuki. Lah ra tenan. Sengguna lali e. Sengkune. Winantu ing kabagyan sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah. Pangabekti kula konjur kene Patih. Iya iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat. Bagong padha rejo sak praptamu. Ndara satama? Ya. Wilujeng Ndara bekti kula kunjuk. Iya, pangestuku tampanana. Nggih. Keng ibu pundi? Hus. Ngandel ora. Wis. Meng kepeng kangene. Tau tak nggo balapan jarane. Wis ngandel ora. Oh, Bagong kowe aja kebangetan ya, Bagong. Iki mapan ana ing Soko Lima. Mula kowe kudu nganggo tata krama. Mengkaten nggih Penemban. Kowe ana wigati apa? Apa sok wigati saka karepmu dhewe apa diutus karo bapakmu Semar? Sowan ana ing pertampan Soko Lima lah kok dadi mengijen tanpa ruang. Nuwun sewu Penemban. Kemarang kula nglairaken dhateng gegembolaning ati kula. Lho, la kok dadak sowan menyang Soko Lima, apa ora pantes kowe sowan menyang negara Ngamarta? Niki pancen pun dadi lenging ati kula. Kula kepengin sowan wonten ing pertapan Soko Lima. Awit kula ngertos Penemban Durna menika mujudaken satunggiling guru maha guru. Ingkang saestu lantip panggraitane. Sedaya sami mestani nek Durna niku ala, Durna niku elek, niku jane ora nyata, ming fakta. Anu napa? Niku ming napa jare kabar burung sing boten wonten nyatane. Ning tumrap kula Begawan Durna menika satunggiling pandhita ingkang lantip panggraitane tur tresna dhateng siswa-siswanipun. Buktinipun Ndara-ndara kula Pandhawa nalika alit dereng saged napa-napa. Panjenengan kula wentah dados siswa Soko Lima saniki sami lantip panggraitane dados pitataning satriya punjer-punjering para sinatriya iki. Piye iki mau? Kok turah omong-omongan. Kalimate wis kentekane. Mula kula pitados nek Begawan Durna niku pancen satriya linuhung. Linuhur. Linuwe. Ndara Janaka saniki dadi wong sing pinter manah. Nggih ta? Beberapa kejuaraan. Disabet semua pialanya niku awit panggulawentah sampean. Iya, iya pancen Janaka kae mulang manah aku. Terus saniki Ndara Werkudara. Ndara Werkudara duk nalika pados banyu degan. Banyu suci Perwitasari ya tirta pawitra mahning suci niku sampean sing maringi. Jaman golek ngelmu kasampurnan kawruh panunggal sastra patri cetha.
sastra cetha, sastra cetha paripurning wangsit, sastra jendral hayuning rat pangruwating niu. Niu sampean nggih peparing. Terus sampean didhawuhi supaya nyemplung wonten ing samudra. Ndara Werkudara min anu nurut kali dawuh Begawan Duna, wekasan ketemu kali Dewa Ruci, terus paring tirta pawitra maning suci. Kaya ngoten kok wong do ngandani nek Begawan Duna niku elek. Eleke nggon ngendi kula tak takon. Asline sampean niku suci. Asline sampean niku pendhita asli, mboten kok pendhita mbiyeh-mbiyeh kaya sing kondang sak niki niku. Wah, Dik Pati mangru kok kene niku bakong iso njunjuk derajat kula. Menggerien to. Menggerien. Ampun ampun bombong atine sik, ken neruske ature ken neruske. Terus wigatine kaya apa? Nah. Sowan kula mriki menika penemban. Kula menika estunipun nggadahi raos susah ing batos. Merga kawontenan dusun kula menika sampun boten kanten-kantenan. Kawontenan desa kula, desane Bapak Karang Kadempel menika sakmenika sampun boten tentrem, sampun boten ayem, sampun boten rukun. Langkung-langkung wonten menyebarnya nggih menika gosip virus corona. Niku membuat resah para penduduk desa, wekasan wis pokoke padha nungsang puyang gudel bingung. Gregeten kula tuku daya jumbangane corona. Nanggel ora, saya suwe ra saya ora cetha to. Kok sik Bagong kuwi aja ngawu gawar-ngawur. Terus piye? Nah, terus kula niku jane kepengin bangun desa. Bangun desa kula supaya pulih. Wong niku padha ngerti marang ketentraman, ngerti marang kerukunan, lan ampun gampang disok-sok karo napa niku pawarta sing saya gawe memedi tumraping para kawula. Srana kula kepengin bangun desa. Ning kula ngertos, wong ajeng bangun desa niku mboten ming agalan tok, tegese ora ming kekuatan lahir tok. Ning muga kekuatan batin. Nah, mula saking menika dinten menika menemban kemarang mboten kemarang kula badhe suwita dados siswa panjenengan. Kula dados cantrik panjenengan lan mugia paduka Sang Maha Guru kula. Keparenga maringana wejangan ngelmu kekuataning batin tumraping kula, menapa kekuatan batin kedah kula upaya wonten pundi papanipun. Kula pitados kalian Penemban Durna. Napa sakrep pengendikaning Penemban Durna badhe kula nut, kula badhe ngestokaken dawuh. Cekap semanten atur kula nawi wonten lepatipun nanggen kula ngunjuk atur kiranging parama sastra lan kiranging basa diagung pangasami wekdal kula aturaken dhateng Bapak Pranatacara matur sembah nuwun. Piye, Kang? Mangker yen Dipati, mangker yen. Niki wonten srana ning sampean mang meneng mawon. Oh, nggih. Lho, kok sik Bagong? Eh musuhe to karo Begawan Durna kuwi apa lahir batin? Serius. Lahir batin. Bumi langit dadi paseksen. Menawi ngantos kula mangke niku antaraning ati lan lati kali ati ora nyawiji sampean mangesotke kula. Mangsotke Bagong kere sak lawase. Kula kinten ket biyen kula nggih pun kere. Yen pancen kowe lahir batin bakal tak udaneni. Jer nyatane yen pancen Begawan Durna kuwi nampa siswa ora milah-milahke siswa sing duwe derajat pangkat, siswa sing sugih apa sing miskin, nanging bakal tak tampa lahir batin nggonmu suwita karo aku. Estu Penemban, tenan Bagong. Pola nyenengake matur sembah nuwun. Nika kula nggawa gula teh. Oh iya iya. Menika diaturke sakniki napa mengke? Mengko wae gampang. Nggih. Engko ndak kowe kabotan. Wenting kok. Wong mung seprapat-seprapat. Ayo wis ora apa-apa tak tampa wong kuwi jenenge tresnane murid karo siswa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lah ingkang salajengipun kula nyuwun dawuh, kula badhe kaparingan menapa dinten samangke kula nyuwun pangandikanipun Begawan Durna. Oh, Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Iki mau aku karo Adipati Harya Sengkuni kuwi nedeng ngrembug bab impen. Lho. Ngimpi? Iya. Sampeyan ngimpi ngapa? Ditiliki teng 1001 malam mawon. Mengke teng riko
menawi impenipun kembang menika loro, menawi godhong menika tiga, lajeng dipun wolak-walik mawon. Panjen bocah nek wis tupi dae eleke kaya ngono kuwi. Aku ngimpi, iki aku ngimpi yen to kowe kuwi mangku Sang Hyang Rembulan, Bagong. Weh, tegese napa niku? Kowe bakal entuk kanugrahan sing gedhe, kowe bakal entuk kabejan sing gedhe. Lan apa yang mbok aturake mau mbok menawa jumbo karo impenku, gonmu bakal dadi panutaning para kawula sak padukan karang kadempel gone bakal mbok bangun mau. Sayekti iki mengko mbok menawa dadi srana kasembataning sediamu, Bagong. Wah, jan tepat. Ora ana klerune. Ndekno Pandhawa kuwi ya akeh pendhita-pendhita sepuh, begawan nabiyasa. Kae ya pinter, ning aku ketoke ora srek suwita karo begawan nabiyasa kae. Terlalu halus. Aku golek pendhita sing kira-kira sok halus sok kasar. Ya gelem tumindak elek, ya gelem tumindak apik. Kok kayane cocok penemban Durna. Iya, iya, Bagong. Heeh. Matur sembah nuwun penemban. Lajeng impenipun menapa? Lah, iki mau sejatine aku mek bakal paring pangandikan kelawan kowe. Nggih. Kemaringipun paring pangandikan menapa? Kowe tak kandhani ya. Bakal kelakon penjangkamu. Bakal kelakon gonmu bakal kedunungan sarta bisa bangun desa waton kowe bisa ngupaya kang aran kayu kastuba mulya. Kayu kastuba mulya? Iya. Kowe dadi srana syarat wangunaning desa ing mapan ana ing panggonanmu. Yen kowe bisa nggayuh kayu kastuba mulya, oh mbok menawa kowe bisa sak traju sak babak karo Raden Werkudara, siswaku duk nalika semana. Lha madosi teng pundi niku? Niku toko kayu do enten mboten nggih? Nek kayu kastuba mulya kuwi dudu kayu sak lumrahe. Ning kayu kuwi kayu duweni daya, kayu kuwi duweni kekuatan, kayu kuwi kayu sing malati. Sarta kayu ing saben wong ora duweni, ya kuwi kayu kastuba mulya. Terus anggenipun ngupati wonten pundi? Nah, kowe tak kandhani. Kayu kastuba mulya kuwi mapane ana ing Gunung Candra Geni. Waton kowe bisa munggah ana ing Gunung Candra Geni, iso nggayuh kayu kastuba mulya. Oh, apa ingkang mbok jangka bisa kasembatan pembangunan ing desamu bakal ngredha ngrembaka para kawan Bagong. Kagiyatri sang kapirangu rinangkul kinempit kambet. Bang dosa ngreknaning bawana ya si tukang walang ati, ya si tukang ngana sing tias, ya si tukang kutu kering ing ong ong. Gunung Candra Geni ini pun di Gunung Candra Geni ku sak pinggire Gunung Mahameru. Kowe mapan ana ing ana tik Brasara, kowe munggah ning Gunung Candra Geni. Ing kono ana wujuding kawah. Kowe nyemplunga jroning kawah. Kowe modar iki engko. Nuwun sewu. Kula mlebet wonten telenging kawah. Heeh. Kowe mlebon ning telenging kawah. Mengko jroning kawah kono kowe bakal nemokake wujuding kayu kastuba mulya. Nuwun sewu. Napa kula mboten pejah, Bagong? Kowe kelingan ora Werkudara, hm? Ora ana jamak lumrahi wong kang padha nias karo pengendikaning Begawan Durna. Wong akeh wong kang ora padha percaya karo Begawan Durna ing atase golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Nanging ngelmu kuwi papane menyang endi papan wae? Waton percaya kowe karo gurumu mesti kowe bakal entuk ngelmu. Kowe entuk ingkang dok jangka, kowe entuk ingkang bakal mbok gayuh. Oh nggih. Nggih ngestakaken dawuh. Nek wis mantep ya mantep, yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kuwi kudu mbok cekel sing kukuh bako. Nggih, siap, siap. Wani ora? Wonten. Nek mung nyemplung kawah wae wonten, wonten pun mboten napa-napa. Kula urip ya mung doya-oya dep kolektor kok. Lha wong kula nyemplung nang kawah wae malah entuk ya kelakon mulya, ora entuk ya modar teng mriku mboten napa-napa. Oh,
bagus, bagus. Yen pancen kaya mangkono kowe mangkat to. Dina iki dina ingkang prayoga. Dina iki wektu ingkang apik tibane ratu yen napa engko gayuh bakal iso kasembadan. Ngene nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit penembahan matur sembah nuwun ya sampun paring ilmu kalian kula. Wah iya ya Bagong iso ra dadi ngapa. Ana kiyana mate kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Satama kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuni nggih. Sampun nggih penembahan. Wah iya Bagong tak sangoni puja sesanti. Nereng sambi kalau salahku jantramu. Muga-muga kesempatan penjangkamu. Nyuwun pamit tambahin pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ponakawan Bagong. Ngoten pancen cetha nek Kakang Prembahan Durna niku lair dedeple teng Ngastina nanging batin sampeyan ngrangkul marang para Pandhawa. Oh, mangke rimpin to Depati, mangke rimpin. Sampeyan niku nek mboten ngerti niku mang takon aja sok nemtokke manut karo ati sampeyan dhewe kok ndak ora apik kedadeane. Lah nyatane kula ngerti sampeyan menehi pusaka wujuding kayu kastuba mulya. Nuwun sewu, kayu kastuba mulya niku kaya ngapa kok ya ora tau weruh. Lah kok iso ngandake papane? Sampeyan wau kula rak pun jawil karo sampeyan to di pang meneng mawon iki enten srana. Sampeyan ngerti mboten Bagong niku sapa? Bagong niku anake Semar. Monggo Bagong niku ora kedadean saka sing gawe urip niku mboten. Nanging Bagong menika dumadi saka ayang-ayangane Semar. Mula Semar niku pancen kondang ora duwe ayang-ayang mergo ayang-ayangane Semar niku dadi wujuding Bagong. Dadi nek Bagong niku mengke tekaning pati, Semare mesti uga bakal nelongso atine. Gedhe-gedhene bakal tekaning pati di pati. Ilah. Bali nek ponokawan edan le mlaku medal Jawi kala wau mepet kula jebul sambi nyopet dompet kula. Wah lah KTP barang ilang. Sin kok sin barang ilang wes Bagong iki nek pancen kon kaya ngono ya printere ra jamak-jamak pancen arep mlaku adoh mula tumuli golek sangu kok nyepol dompete wong liya. Oh, Depati. Pripun? Bagong munggah wonten ing Gunung Candrageni ora ana ingkang bakal bisa bali urip. Mesthi bakal tekaning pati. Nggih, kula ngaturake panuwun. Lah, kejaba saka niku. Gandheng kula wis menehi dalan. Mula sampeyan ya kudu makarya, makaryaning ing abdi kepatihan pripun Kakang Prembahan Durna. Kurawa mangketapke. Bagong dilimpe ning dalan, pateni teng dalan. Upama mengko munggah Candrageni Bagong ora tekaning pati, ning nek Kurawa melu gawe srana pati ning Bagong niku luwih becik lan luwih prayoga. Oh nggih, ngestahaken dawuh. Nek ngoten kula tak medal njaba, kula tak ndhawuhi para sata Kurawa laku dedemitan, yen perlu Bagong dilimpe dipateni pun ngoten mawon. Bagong mati Semar pepes ora duwe kekuatan. Semar mati Pandhawa ringkih. Matane Pandhawa angel mijet wae kanthi suwe banyu sinaring. Kula nyuwun pamit Kakang. Nggih, ngantos-antos di ngantos-antos.
rasa satrageng ulun sumemba ing Dian kula Rudra Mas Patik Raja Dewaku. Ladalah. Nganti bersasat kaya wis ora aku agangganku jumangkahake suku. Ngrembyake asta. Merga wis ora kuat kaya wis kelangan otot bebayu. Suwene nggonku golek pangan. Ana ing alas. Bersasat kaya wis sinumpet dening panguwasaning para dewa. Aja kok wujuding kidang menjangan kethek wae kaya wis entek. Aja kok wujuding kethek nadyan mregul wae kaya wis ora ana. Dumadakan ketiga ngerak agak-agak tetesing banyu dan ora teka. Mula sendang-sendang padha asat. Benda esuk nggonku golek tetesing banyu embun supaya iso nelesi marang tenggok. Nanging ewadene kaya sinumpet dening panguwasaning dewa. Ladalah. Lah apa ten bakal tekaning pati aku mapan ana ing alas kene. Yen to nganti durung ana tandha-tandha bakal teka panganku saka kemuraning para Jawata. Nggone wis paring urip kalawan aku mapan ana ing alas kene. Dewa, dewa. Aja nganti kula menika sampun ngantos pejah. Wonten ing madyaning wana menawi jengandika dewa menika sipatipun adil mesti kemawon tartentu badhe paring tedha dhateng abdipun Arga Yaksa ing kemapan wonten lengkaing candra geni menika dewa. Rekat lampahe ngrata tanpa antara prapteng sukuning Arga Ram kang tumengal. Hiram kang tumingal dendeng saingga praja. Kocap kacarita nalika semanten. Dereng paripurna sami sang Arga Yaksa angudara raos. Madaning telenging wana ingkang kethap-kethap saking Dirgantara. Nengge kuntaling ki lurah Bagong. Nalika semanten kenging pusakaning Sangya Parasata Kura dawah wonten ngajenganipun Sang Arga Yaksa kagiyat kadrakasan yang sedikyo Arga Yaksa wau. Risang kapirango pinangkul kinempet kempet dosa ngregnaning bawana dosa ngregnaning bawana ya si tukang walang ati. Ladalah. Lah jebul dewa mireng apa sing dadi pangudara saku nggon kowe suwe ora mangan sarta ora ngombe ana ing jroning alas. Lah kok dadi ora ngerti sanggan parane iki ana wujuding menungsa ingkang tiba saka ing Dirgantara. Moro bareng tak waspadake. Ladalah sajake wis tekaning pati. Mbok menawa iki dadi utusaning dewa sarta pengadilaning dewa tumrap aku ngene wis paring pangan kelawan aku ya.
Pawongan kowe aja sambat kaningaya. Gandeng kowe tiba ning arep aku mongko aku lagi nandang luwe kaya ngene. Ndak pesthekake yen kowe dadi pangane Arga Yaksa, mula tumungkul bapa Ngakasa ibumu Pertiwi. Kowe dadi sen-sen ning wadukku yen ana luputku aku njaluk ngapura. Mbuh sapa kowe? Sing baku kowe tetep dadi pangane Arga Yaksa dina iki, ha? Sike iki kok aku kok ora krasa kena pusakane Kurawa ketoke lho ana mak jelek ning dada terus kontal aku isih sadar ning antariksa iki aku isih iso eling aku bengok-bengok kok terus pet ra eling Purwadasina kok ngerti tekan ning kene iki kok ana gendruwo gendruwo dengkulmu melocot iki sapa e lho kowe iso urip. Heeh. Kowe tiba ning ngarep aku. Lho. Aku tiba ning ngarepmu? Iya. Kowe sapa? Kowe takon karo aku ingkang Jaga Lengkeng Arga Candra Geni. Aku Arga Yaksa. Arga Yaksa. Kowe sapa? Aku Bambang. Tenan apa piye? Udu, Ding. Sapa? Jaga. Wah, sing tenan sing ngendi? Ora, aku Bagong. Bagong. Bagong wong saka ngendi? Aku saka Karang Kadempel, anake Semar. Anake Semar. Heeh. Ngopo kok tiba ning ngarep aku? Niatku arep munggah ning Gunung Candra Geni. Aku sing Jaga Gunung Candra Geni. Nah, gandeng kowe sing jos anu Jaga Gunung Candra Geni. Aku njaluk palilamu ya Arga Yaksa. Njaluk palilah piye? Lilanono aku tak munggah ning Gunung Candra Geni. Sik. Kowe arep golek apa ning Gunung Candra Geni? Aku nampa dawuh pengedikane guruku. Gurumu sapa? Begawan Durna. Aku kon golek kayu kastuba mulya ning tengah-tengahing kawah sing mapan ana ning Gunung Candra Geni. Oh, kowe ngelalu. Kawah kuwi awane panas. Kawah kuwi panase ngungkuli geni Madyapada. Yen kowe nyemplung kawah kowe tekaning pati. Aku duwe keyakinan kok. Arga Yaksa, kowe duwe kapercayan piye? Mati urip ki ora saka kawaning, mati urip saka kersaning Gusti. Mula nek guruku dawuh aku kon nyemplung kawah, aku ya arep nyemplung mergo aku ki suwijining siswa sing ngabekti marang dawuh perintahe guru. Ning gurumu njlomprongke karo kowe ora ana wong golek kayu kastuba mulya kok mapan ning telenging kawah. Selagine aku wae sing tunggu Arga Candra Geni iki durung ngerti wujuding kayu kastuba mulya. Mula kowe kuwi janjane dijlomprongke karo gurumu ning kowe ora krasa. Masa guru kok njlomprongke? Ora ana guru kok mulang karo murid kok gawe bodoh iki guru ngendi ora mungkin. Mergo aku ndek kepercayaan guru ki nek wis dawuh lahir batin kudu tak tindake. Terus aku tak munggah ning gunung kene. Syarate ana. Syarate apa? Bayar. Ora. Aku ora butuh duit. Terus aku kudu kon ngopo?
waton gue iso ngalahke aku gue kena munggah gunung Candra Geni. Iye kira-kira kowe wani karo aku apa ora? Yen gue iso ngalahke aku kowe munggah gunung Candra Geni. Yen gue kalah karo aku gue dadi panganku hak leboke neng wadukku. Waduh. Wah berat iki. Aku mungsuh kowe. Iya. Nek iso menang munggah gunung, yen ora iso menang kowe tak dadekke panganku. Wis ngene wae. Pangane dadak gedabikan kesel. Aku perang karo kowe, nek kowe kira-kira ngelih, ning asli kowe ngelih. Iya, wis telung sasi aku ora mangan. Wah edan. Ah, nek aku wis modar aku kowe. Aku rong jam ora mangane, mae. Terus aku panganan wae. Lho. Kok kon mangan piye? Mangane dadak gelut ora aku mesti kalah mungsuh kowe. Kening bahan aku kalah mungsuh kowe wis ngene wae. Nyonya wis aku pasrah wis. Ora entuk kayu kastubo mulya ya ora apa-apa, sing penting aku iso ngewangi uripmu, iso nyambung karo uripmu ki tumrap aku wis nujetake suwijining sedekah. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora apa-apa, ning ya kuwi iwakku ra enak lho. Ora apa-apa. Langu lho, ora apa-apa. Pokoknya ora enak iwakku, soalnya aku kira tau adus. Iya. Ora apa-apa, ora adus ora apa-apa ning wae tetep kowe aku dadi panganku nek kowe ikhlas tak pangan. Eh, ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Ah wong mati ki kagungane sing gawe urip kok. Upama aku tok pangan, aku mati, terus kowe dawa umurmu kuwi padha karo aku wis entuk kanugrahan saka sing gawe urip dene aku iso nyambung uripe sedulurku kowe nadyan lagi lahi tepung. Wah. Wong kok apike kaya ngono. Pancen aku kuwi kondang becek kok. Aku kuwi kondang apikan. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora masalah. Ikhlas. Ikhlas jan dulambalan iki kok. Oh, lah dalayan ngono mapano. Ngendi sikik sing kudu tak pangan? Manut. Ndak sikik apa ning atos. Ndak tak ngempuke. Nek arep mbo ya kene, kene iki. Ning kene iki sok metu gase lho. Mun nek kene mades ngono kowe muntah-muntah. Moh aku apa kene? Kene iki malah sak durunge rene nang kene sikik kene luwih jemek. Piye? Wah ngewoke. Cengel apa piye? Cengel ki empuk malah nyok. Kerjaan wis gawe wis. Engko ndak kowe selak lara lho, kowe telung sasi ora mangan nek ora mangan wong kaya aku ngene iki. Engko ndak malah kowe ribet uripmu. Kowe mati aku mongko sing adu arep karo kowe. Kowe rung tau ketemu karo pawongan. Aku kok ora nulungi karo kowe iki aku dosa gedhe karo kowe. Yen ngono ikhlas tenan, ikhlas mapano. Wah, untal malang dening arga yangsa. Wis untal aja malang. Engko dadak ngombeni. Mujur wae terus langsung tekan meteng. Oh iya. Mujur ya kena. Wis ngono wae ya. Pauntaran ya. Ya wis. Mati wis mbangane bali ya wis sisen. Nang kene ra iso munggah gunung malah ketemu buta ngelih. Wis kono. Nggo nyambung uripmu arga yaksa ora apa-apa. Aku yakin nek kelas. Dimot e. Lah ya diklethak. Aku mung ngrisi. Kowe iki lho ngoperasi amandel to. Wah. Kok isih nyentrol semene gedene. Wah, wong apa ya iki? Wong dipang kok malah omong wae. Hak taman siung pengapit demancep nang gulumu modar kowe. Wis gawe dadi taman siung cem-cempit. Pengapit, heeh, nah, pengapit. Wis sisan gawe wis nggon pas nganu nadi. Ning nggon pas nadi engko langsung mati aku nek mengko ora pas nadi mah kejel-kejel loro banget kok, Dan. Ya, iya wis gawe wis.
ing tan samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi oh kocap pacarita nalika semanten pus ginigit mestakane ing Kilurah Bagong ing batos Sang Argayaksa gumun dene wonten tiyang ingkang ikhlas lair batosipun menika tedhanipun Sang Argayaksa nalika semanten datan mubah datan musik Kilurah Bagong semanten ugi Sang Argayaksa ora obah angkalipun hanjentung nganti kaya patung nalika semanten kalaning para Jawata gaweaning para dewa ical wujuding yaksa nenggih pange jawantaing dewaning Kilurah Bagong nenggih sang pukulan Bathara Bawarsari merbeki ungganing Kilurah Bagong aku malah ngedep kaca pengilon. Hong milahing mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Bagong ngerti yo ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng kita sejatine kita kuwi uga titisaning dewa mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah samane ku dewa to iya kok elek lho mergo sing tak jingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane. Dewane ya atos iki suarane. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Bawarsari. Ulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong kita saksuwene kita wujud Bagong kaya ngono, panakawan. Aduh, pukulan. Padukang yang tansah ngomong dateng jagat kulo kulo ngantos ke calan keblat pukulun kulo suwito dateng Begawan Durna kulo niku urip bingung kulo arep ngopo arep kepiye kudu apa sing tak tindake jebol kulo koncatan penjenengan penjenengan membo dados yaksa panjen ulun ingkang tansah gawe lakon kita Bagong waduh aduh ngaturaken panuwun pukulun dene sampun manggi lawan Pak ingkang abdipun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo. Lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jantra kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita. Jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli kelawan wong-wong sing becik pasulyane. Ikhlas sabar ora awel kelawan pati kuwi ingkang dadekake ulun bombong telenging penggalih ulun Bagong sampean kok kaya kula ulun saksuwene momong kita kuwi ya sak ora-orane solas lagane ulun tiru kelawan jeneng kita mengkanten pukulun iya lan napa to kang dadi karep kita teko kita suwito Begawan Durna sarta ngupaya kayu kastuba mulya pikulan pukulun ngaten nggih pukulun estunipun kula menika kepengin bangun desa mergi menapa kawontenan desa sakmenika sampun bubras langkah mboten kanten-kantenan kepengin para kawulanipun menika kula rukunaken langkung malih kula damel tentrem, kula damel rukun lan damel manunggal dateng para kawula sanesipun saengga tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun pukulun apa ingkang dadi gegayuhan kita kuwi bener mekaten pukulun nanging Begawan Durna paring dawuh kedah ngupaya wujudipun kayu kastuba mulya pukulun Bagong wonten dawuh apa ingkang dadi gayuhan kita mau sayekti jebul sak nyatane dudu kita ingkang tanggung jawab sebabe menapa pukulun
Karangka Dempel kuwi ke bawah keperintah ngendi? Karangka Dempel menika ke bawah keperintah negari Ngamarta. Monggo rusak ing desa Karangka Dempel kuwi kok dadi tanggung jawab kita. Ing mestine dadi tanggung jawabing para Pandhawa. Nanging sabab apa? Teko para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara. Malah kita ingkang budidaya mbangun desa Karangka Dempel. Yen to kaya mengkono ora ana pigunane Pandhawa dadi songsong pengayomaning para kawula. Teko ora gelem nyumurupi rusaking desa Karangka Dempel Bagong. Terus mulo Kang Sangka kuwi satenane iki dudu pakaryan kita, nanging gandeng kita wis duwe niat saka pamrayoga ulun Bagong, kita kudu ngelingake lawan para Pandhawa. Yen kita bisa ngelingake marang para Pandhawa supaya eling yen to duwe wewengkon kang aran Karangka Dempel ingkang dina iki lagi rusak kahanane. Mula para Pandhawa kudu gelem dandan-dandan Karangka Dempel. Ewadene Pandhawa ora gelem dandan-dandan Karangka Dempel, cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta Bagong. Kagiat risang kapirangu rinangko kinampet kambedo sang reknaning bawono ongok yosi tukang walang ati ongok mengkatan buku nun iya lajeng keparengipun. Apa ingkang kita upaya kayu kastuba mulya bakal ulun paringake lawan jeneng kita Bagong dadi syarat wangunaning desa Karangka Dempel. Nanging sadurunge kita ndandani desa Karangka Dempel luwih dhisik elingno para Pandhawa. Ora jeneng kita wani lan para Pandhawa nanging elingake sebab piyayi sepuh padha ngendikake wong kang pinter padha ngandhakake sak apik-apike wong isih eneng alane. Saola alaning menungso isih kedunungan rasa apik. Mula gandeng Pandhawa kuwi wong satru ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nanging sing jeneng titah kesawapan kulit daging kuwi isih duwe rasa kleru lan isih bisa tumindak luput. Mula Kang Sangka kuwi wong kang kaya kuwi ingkang wajib madhangake lawan para Pandhawa. Inggih, ngestakaken dawuh Bukulun. Lajeng kepareng paduka mula gage tampan ana kayu kastuba mulya ingkang kita upaya Bagong. Pepindahan lajeng selajengipun niki pripun Bukulun? Nek kula wujud Bagong kaya ngeten niki, nek nganti kadenangan para Pandhawa mesti malah kula didukani entek amek kurang golek. Mula kula nyuwun pambiyantunipun Iwang Bukulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong dhateng jagad kula. Kula nyuwun senjata pitulung supados kula mboten wujud Bagong. Kita bakal ulun dandani tan prabita kelawan kaya ulun nalika semono. Wujud napa Bukulun? Celeng wudu. Wujud buta Bagong. Wujud buta kados panjenengan kala wau. Iya Bagong. Sawise kita wujud buta, ulun bali lawan jagat kita. Ulun bali momong lawan kita Bagong. Nggih, ngestakaken dawuh lan dadi pangertenmu. Yen to niate Durna lan Kurawa kabeh mau sayekti ora kok bakal maringi bebungah wujuding kayu kastuba mulya.
nanging mun dadi srana nggone bakal padha kepengin gawe patimu sabab kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar ulun ingkang diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen manjalma wujud titah saka asal mulane alan ayang-ayanganing Semar Badranaya. Mula kita ulun dandani wujud yaksa kaya ulun lan ulun bali manjing anggo kita. Nun nggih ngestakaken dawuh sawise kaya mengkono kita budhal marang Praja Ngamarta. Barang wamuk ana ing Praja Ngamarta. Wah mengke nek wong-wong Pandhawa mboten wonten sing ngalahke kula, aja kuwatir. Iki dadi sarana Pandhawa eling lawan desa Karang Kadempel supaya Pandhawa uga mbantu lawan nggon kita duwe niat bangun Karang Kadempel. Ngestakaken dawuh pukulun. Megengo napas sawetara pono kawan Bagong. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi. Sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana. Oh. Manteng pangasining Sang Pukulun Bathara Bawarsari. Nyipta kula ora Bagong ical wujuding kula ora Bagong babar wujuding yaksa dadosaken kagyat kadra kasan kula ora Bagong wau. Wujud bali kaya asal mula nalika ulun mimba yaksa. Nggih, Pukulun. Lajeng kebareng Paduka Pukulun kados pundi? Ulun manjing sajiwaning angga kita. Kanthi wujuding kayu kastuba kita bakal dadi wong kang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Tumuli budhal marang negara Ngamarta. Elingna para Pandhawa yen to Pandhawa duwe kewajiban uga mbangun desa. Ora mung Karang Kadempel nanging desa-desa ing menika dadi wengkoning negara Ngamarta kuwi wajib digatekake dening para Pandhawa. Inggih. Ngestakaken dawuh Pukulun monggo lantri manjing angganipun ingkang abdi. Kosik. Kita areng nganggo jeneng sapa? Waduh lha mriku ingkang repot. Lah dipun keparengaken kula menika wujud buta, kula badhe mawi tenger didya buta-buta galak. Nganggo jeneng sing apik, Bagong. Nggih, kula bingung mawi nami napa. Jajal werko. Wah, menawi jajal kudu tumbas. Jajal kok ora tuku, aja ngecul. Ulun dudu pangkeculan. Ulun manjing anggo kita. Nggih, ngestakaken dawuh Bu Ulun. Kati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana. Oh. Samirana lan Warayang Misikan Magulingan Lima. Ladala. Panjen bener ngendikaning Wangadi Pukulun ingkang dawuh kelawan aku yen to sejatine iki dudu kewajibanku nanging nggonku tresna kelawan desa Karang Kadempel nganti tak rewangi ketuyung-tuyung kaya ngene awakku bareng ketemu Iwang Pikulun Bathara Bawarsari dadi dalan nggonku bakal ngelingake marang para Pandhawa. Pandhawa
Ojo banget-banget gunmu enak-enak lungguan silo tumpang kendangan jengkul. Orang gatek ke karo kawulamu eh. Kiwo tengening negara Ngamarta butuh mbok gatekake. Butuh srana wewangunan sing becik yen kowe ora gelem ngulatake karo kawulamu aku ingkang bakal ngelingake karo kowe. Kilaran ing tengah latar lilan lintang Bima Sakti. Sawanipun Kelurah Petruk Kantong belum lajar-lajar karya cingak Lurah Semar Budrono. Semare koten prayana semulires. Prayitno semuriris semuriris eko balik titiyoni titiyoni gondoyoni trisonyo purnomo sasi Petruk ngapa kowe ah teko-teko kok nangis kaya bocah kowe omong ae kowe tak kon usul adimu Bagong lah kok malah kowe bali nang Karang Kadempel nangis iki dewasan Pak. Aku wis ketemu karo Bagong. Lah kok bocah ora tok jak bali. Sampeyan ngerti dhewe to sipatake Bagong kaya ngono kae. Wis dhewe kekarepan ora kena dipenggak karo sapa wae. Anggepe dheweke iki ndara Werkudara muni-muni ngono. Terus piye? Bagong suwita karo Begawan Durna. Bagong duwe niat arep bangun Karang Kadempel. Bagong kuwi. Bagong niat bangun desa. Sowan Begawan Durna jarene Durna ngomong syaraté mbangun Karang Kadempel Bagong kudu golek kayu kastu Bomulya. Kuwi apa kuwi? Aku cewek ya ora ngerti wong Bagong tak kandhani ya ngeyel. Bareng ngono Bagong bloko karo aku minggir truk aku arep munggah ning Gunung Candra Geni arep nyemplung kawah golek kayu kastu Bomulya. Bagong, tak elekke ora kena Bagong mlayu tak tututi. Neng jebol didingkek karo Kurawa. Kurawa laku dedemitan Bagong kaya kena pusaka kontal Pak Embung yang ngendi papan gununge. Kok dadi kaya ngono lakone anakku. Jebul niate becik niate luhur. Bareng ndak petung-petung ming sak Bagong iki kok duwe gegayuhan kaya ngono. Aning sing jeneng wong iki ra duwe gegayuhan dikeparengake duwe gegayuhan sing dhuwur. Nggih. Ing Bagong pripun, Pak? Bagong pripun? Ayo do matur ndaramu Pandhawa kon goleki Bagong nek ora gelem aku tak sing ngamuk.
citraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara saketar mong kene donga engkong ler wowo sing pene panca pepetoking ayam wana merak manguwaking pagagan Koko Prabu, Koko Prabu Ndorowati, ih wonten dawuh yayi. Rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Saestunipun namung badhe kula suwuni priksa krana sampun wonten pinten-pinten pisowanan. Kakang Semar Badranaya mboten ketingal sowan. Menggah menapa ingkang dumados wonten ing praja utawi ing Karang Kadempel? Nuwun sewu. Mesinipun paduka Yayi Prabu mboten sisah nyuwun priksa dhateng Raka ing Dwaraka. Krana mesinipun paduka Yayi Prabu tumunten utusan kelawan kadang kula ing Jodipati menapa dening Madukara supados niti priksa kawontenanipun Kakang Semar. Nanging sabab menapa dening paduka Yayi mboten utusan kelawan kadang kula panenggak tuwin panengah supados analiti kawontenaning Karang Kadempel. Koko Prabu Esti ning manah namung badhe nyuwun priksa dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu krana kuwatos sing manah kula menawi Kakang Semar menika nggadahi raos kogel kagelan penggalihipun dhateng para Pandhawa tumunten sak mangke sowanipun Dimas Werkudara menapa dene Janaka upami kula utus wonten ing Karang Kadempel malah saya damel kodeng penggalihipun Kakang Semar mila tumunten sak mangke Esti ning manah nyuwun priksa langkung miyen dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Menggah kawontenanipun Karang Kadempel. Yayi. Nadan ingkang Raka ing Ndorowati sampun sawetawis mboten pinanggya lawan Kakang Semar Badranaya. Mila ingkang Raka mboten saged ngaturaken kawontenanipun Kakang Semar wonten menapa dene sampun pinten-pinten pisomanan mboten sowan ngersa paduka Yayi Prabu. Malah saking pamrayoginipun ingkang Raka ing Ndoraka monggo gandeng sak mangke ingkang Raka sampun sowan wonten Garing Amarta menapa mboten langkung prayogi menawi Pandhawa tetinjo dhateng Karang Kadempel yayi. Rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga ram kang tumingal dendeng saengga praja busekan kang pratangga busekan kang pratangga dereng ngantos parisa main Balwacana kasarusane min kula Semar Badranaya karya kagiat sangya para Pandhawa. Den mrayitna semuriris semuriris eka balik titiyani gandayani Kakang Semarene ngopo malah kepasang yogya katujuh ing ngene dene dina samengko Kakang Semar nedeng dadi pirembaganing negara Ngamarta malah dina iki tumuli sowan marang projo Ngamarta. Nanten lepat kula nyuwun pangapunten sawetawis panci kula mboten sowan mergi kawontenan Karang Kadempel Ndara
Ingkang boten kanten-kantenan kawontenanipun kawula tebih saking raos tentrem. Pokokipun menawi kula aturaken menika mangke panjang ingkang langkung wigatos kawontenanipun karang kadempel menika dados kawigatosanipun anak kula Bagong. Tumuntun Bagong kepengin bangun desa. Srana piyambakipun pados kekiatan ing Batos Suwita dhateng Begawan Durna. Mongke mawon kula menika wis elek-elek ning Bagong wegah dielekake. Wekasan Durna paring dawuh Bagong isa kuat mbangun desa yen to nganggo syarat sarana kayu kastuba mulya. Ngendikanipun Pendhita Saka Lima kudu golek ening nginggiling Gunung Candrageni, Bagong kudu nyemplung telenging kawah. Lah ning kula ngerti kabeh niku pancen pangreka dayaning Kurawa ingkang duweni watak angkara budi candhala. Mboten gething lan sengit kali pendhawane ning klebu abdine ya melu digethingi melu disengiti dening Kurawa. Petruk wadul kali kula nek Bagong kena pusakaning Kurawa. Kendang kapracondang kontal kaprapal sak menika mboten dipun mangertosi wonten papundi papan dunungipun Ndara. Ngawontenanipun karang kadempel jebul mekaten ketitik Kakang Semar pinten-pinten pisuwanan boten keparang sowan wonten magepokan lelampan kalian Bagong nyatanipun sampun dipun aturaken dening Kakang Semar Badranaya. Kula nyuwun dipun biyantu Ndara. Anak kula Bagong pripun Pak? Ketiwasan Pak. Kawan Petruk melayu-melayu ya gene matur Ndara Puntadewa sewu kelapatan diagung pangaksami nedhengipun kula teng wonten alun-alun negari Ngamarta mboten wonten sangkan paranipun dugi kula mboten mangertos saking pundi asal mula bukanipun wonten yaksa ingkang ngamuk punggung Sratamta Hanirbaya Nirwikara Werkudara Janaka Jagaya bocah kiye. Sing langit kelap-kelapaton lirgin sanging risang mawe gandrung buta tanpa sangkan marat wani ngamuk ning negara Ngamarta sapa jajal werka ha kowe sapa ngaku Raden Janaka kowe ngerti arwa aja kok kowe bapakmu aku ngerti maratuamu aku apal bojomu aku apal anakmu aku apal bojomu nang ndi-ndi teng trethek ana buta nggugu arepe dhewe gawe wiranging Janaka pecah siramu ah pecah genti kowe woi ah ah thank you.
neng buta rambute digelung kaya aku. Oke, salon buka. Apa dikira ora entuk gelung kaya kowe? Wah, deplok dadamu, deploke jahe kowe. Doro kalah koko Rabu kasing ya butane ambuh lehku seri rambute kaya aku nah wong ming dipadani rambute kok loro ati lho. Wah sing madani ming wujud buta Kresna kakangku mongso borongo kaya ngapa wujudnya tak tandangan Kresna tan tulusa mring sang resi Jahnawi Suta ing jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara kena dayane apa lah kok dadi iso wujud buta kaya mengkono kowe ola dalah buta kok anggere perang leren ning warung tuku wedang perang leren meneh ning warung ngobo kopi buta apa kae tibane Kiai Senjata Cakra lakon babar jati ning wujud palake mau suruh merata saya merata imbang yang bodoh-bodoh. Wis malih aku. Wis ngono kok. Apa? Wah, badar iki. Ora kowe kok dadi buta barang ngopo? Protes. Loh. Protes karo sapa? Demo. Dalam rangka ora trimo. Karo sapa? Pandhawa. Kentengan ngene. Dokon rawa mrene. Aku arep matur karo Pandhawa kabeh. Tuan joget kok dijegal. Ono kawan Bagong. Nggih. Bagong. Nggih. Bagong. Nggih. Nggih, Bagong. Kowe kok sik, kok sik. Bagong, nggih. Aja dhisik kowe. Nggih. Slak susuhe lho. Iya ya. Alon-alon. Bagong urip. Maksudnya aku kon mati. No ya. Sik, Pak. Diem, Pak. Nuwun sewu. Kula nyuwun tulung Ndara Kresna supados nglempakaken para Pandhawa menika istunipun kula ajeng nyuwun pirsa. Sampeyan dadi pengarep niku nuwun sewu sing manggatekke napa menapa-napa sing teng jero kedaton nggih. Napa-napa sing teng kiwa tengening negara.
sing neng karang pradesan sing neng gunung-gunung ora tok gatekke. Ya ngono kuwi napa pripun minangka dadi pengarep. Kudune sampeyan niku adil. Kudune sampeyan niku tansah cedhak niti priksa dhateng para kawula. Kula kandhani nggih, Gus. Karang kadempel niku owah-owane werna-werna. Kawulane aja ora rukun, kabeh ora tentrem. Mula nganti kula tak rewangi lunga saka karang kadempel pamrih kula. Nek Semar niku wis ketuan kon bangun, mula sing kudu bangun nggih anak-anake niki. Ning kula iso apa nek mboten wonten pambiyantune ndara-ndara kula Pandhawa. Kula niku mung masyarakat lemah. Kula niku mung wong cilik. Kula niku mung batur. Selagine kula sing derajate batur wae duwe gagasan bangun desa. Lah sampeyan sing gadah wewengkon kok tanpa mikir wewangunaning desa karo pradesa niku nuwun sewu, iso delengke apa ora? Nek ora iso delengke ora masalah. Tak bangune dhewe. Ning kula ora arep suwita karo sampeyan. Kula ora arep suwita karo Ndara-ndara Pandhawa. Saniki sampeyan penak, saniki sampeyan iso lenggah duwe derajat, duwe pangkat. Kok terus ora nyawangi sor, sing mangsa wang dhuwur terus. Mengko nek klilipen ngrekoso lho sampeyan. Ngoten. Napa-napa sing dumadi enten ngandhap niku mang gatekke, ngoten. Karang kadempel niku bapak ya iso apa wis tuwa. Bapak niku mbangun kayangan wis ping pira ya, Pak ya? Bangun kayangan, bangun SPBU. Bangun taman pariwisata, nggih to, Pak? Wis kesel bapak niku lho bagiane Bagong bangun desa. Ning nek Bagong ora dibantu sampean-sampean, ora bakal Bagong nglakon bangun desa. Lah, manunggaling sampean minangka Gusti kula kali para kawula tetunggalan manunggal iso bangun desa mujudake rakyat ingkang tentrem ayem manunggal rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya mengkono. Nek kula ora wani matur ngenten iki sapa sing arep wani matur kaya ngenten iki? Kula minangka dadi wakiling masyarakat nyuwun karo sampeyan mawi sesandhingan kalih para masyarakat kawula alit bangun wewangunan, bangun desa, bangun kutha supaya kabeh katon sae, katon endah, katon becik, katon ayem lan katon tentrem. Mengko ndak selak sampeyan dirasani kawula lho. Nek wis kebacut ngrasani, wah wis saya tipis kapercayaning kawula karo sampeyan saya ngrekoso sampeyane dadi nalendra ndara. Batok bolu isi madu. Ana ngunake batok. Kowe iki dialem batok bolu isi madu, rupamu elek nanging pikiranmu kuwi becik, atimu becik. Matur suwun. Kula mboten butuh pengalembono. Ning kula butuh kesaguhan sampeyan, kesanggupanipun Ndara-ndara supaya mbangun desa sareng kaliyan kula. Agung. Bakal ndak sengkuyung. Agung, tak sengkuyung lahir batin. Ono kawan Bagong ndak sengkuyung lahir batin. Ono kawan Bagong, aku ya nyengkuyung lahir batin. Anak sing ngerti karo wong tuwa iki meng kowe. Meng kowe, Bagong. Aku ora butuh gareng. Aku ora butuh Petro. Waton isih ana kowe, bapak iki rumangsane isih kaya urip. Kowe kuwi elek rupamu ning aten-atenmu lah kok. Kowe ya wani ngelingake marang bendara ingkang nedheng Kalimut. Tole, muga-muga kelakon penjangkamu, ponokawan.